Ken niku pertama ngendikane seneng poso dan ternyata saking tiang sepuhe ngendikaken Ken seneng Senin Kemis. Dugi 9 doso tahun niku Senin Kemis mboten pernah pedhot. Mungkin menawi setelah nikah niku ya nyuwun izin kali suami. Kula gadah ngamaliah saking wong tuane kula Ken ngamalaken Senin Kemis diparingi izin ridho napa mboten. Ternyata sampai 90 tahun tesih seneng poso Senin Kemis. Yang kedua, sakderenge subuh jam 2:30 niku pun wungu kagem mandi. Dadi adus sakderenge salat subuh. Apa maning pengantin anyar ya mending. Apa kau bilang? Ono bunyai kelon barangan ya Allah. Ning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkuse kuning sing jawab salam muga-muga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite wit cengkeh sing jawab salam muga-muga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratum minas shalihin salimin fi rahmatin wa fi barakatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduhan nasu wal hijaratu 'alaiha malaikatun ghiladun sidatun la ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula muliaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Muhammad Robit Jazuli ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Endik Solihan ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Ahmad Habibi ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Kalangan Wonosari ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan daerah Kabupaten Purworejo. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak DPR ingkang alhamdulillah hadir kanthi langsung niki panjenengan insyaallah boten salah pilih DPR. Beliau rawuh gasik lungguh wonten ngajeng, tapi amargi beliau sangat hormat takdim kali sesepuh kersa pindah wonten wingking. Tepuk tangan dulu kangge Pak DPR. Matur nembah nuwun, mugi-mugi anggen dados anggota DPRD Kabupaten Purworejo dipun tambahing manfaat barokah, amin Allahumma.
Wabil akhos kepada Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Ngombol. Wabil akhos dumateng Bapak Camat atau yang mewakili ingkang hadir kanthi langsung ingkang tansah kula hormati nuninji ingkang kula muliaken. Wabil akhos dumateng Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Ngombol hadir kanthi langsung beserta anggota dari sektor Kecamatan Ngombol ingkang tansah kula muliaken Bapak AKP Sugiono ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng Bapak dan Ramil saking Koramil Kecamatan Ngombol beserta anggota ugi rawuh kanthi langsung ingkang tansah kula hormati nuninji ingkang kula muliaken. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa Wonosari. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Harman selaku kepala desa Wonosari, saha ketua tim penggerak PKK, saha sapunggawanipun Bapak Sedis, Bapak Kadis, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Wonosari, mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat, Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Eko Hari Wibowo selaku Ketua Panitia dan seluruh keluarga besar masyarakat Dusun Kalangan. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge Dusun Kalangan, Masya Allah semangatnya luar biasa. Mudah-mudahan sedaya rencang-rencang panitia, warga masyarakat Dusun Kalangan khususnya pun warga Wonosari tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa ingkang manfaat barokah, dijauhkan dari wabah musibah, jadi masyarakat ingkang ahlul ibadah. Amin Allahumma. Matur rembah nuwun nembe disebut asmane ketua panitia sajene metu kabeh. Masya Allah. Eko Hari Wibowo. Ono degan sak kelapa-kelapane, ono anggur-angguran, ono jeruk, apel, pir, Masya Allah. Ki ceramah karo kon ngerokoti apel niki. Sak gedang-gedange barangan niki ayu-ayu gedange, Masya Allah. Niki tanda makmure warga Kalangan, mudah-mudahan makmur dunya akhirate. Amin Allahumma. Sedaya keluarga besar Tanfidiyah Surya Nangdotul Ulama Ranting Wonosari, Bapedene keluarga besar Ranting Muhammadiyah Wonosari ingkang tansah kula hormati, keluarga besar Muslimat Fatayat, keluarga besar Aisyah ingkang tansah kula hormati, wabil akhos dumateng rencang-rencang GP Ansor, rekan-rekan Banser ingkang kula hormati, Garfa Gadah Fatayat ingkang kula banggaaken, sedaya para ibu nyai ingkang boten kula wiji-wiji asmanipun saestu boten ngirangi rasa hormat, lan sedaya keluarga besar IPMI PPNU Karang Taruna Ikatan Remaja-Remaji Masjid Musola, keluarga besar saking pihak keamanan Linmas Babinsa Babin Kamtipmas ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur dipun paringi sehat panjang umur, mawaddah warahmah wasakinah, usaha ingkang lancar barokah, diparingi dzurriyyah soleh solihah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang sami panas-panasan, kegerahan, kipas-kipasan, senajan do lemprakan, mudah-mudahan sing sami lungguhan tansah dipun paringi karohmatan, kaparingan kaberkahan, kaparingan pitulungan, sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing loro mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaken pilih innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungsa niki makhluk ingkang senenge ngeluh. Ternyata menungsa niki panggonane ngersula. Diparingi panas ngersula, diparingi udan nggih ngersula. Sampai-sampai menungsa niki ketika dipun paringi musim udan kok terang tingkas padang glentang kados niki. Mesti masyarakat ngucap, Lurah Harman nanggap mumpuni kok terang glentang ki dukune ngendi? Jarene dukune kuat temen.
Saumpamane sonten niki kok diparingi jawah, mesti masyarakat ngucap walah kalangan anggap mumpuni malah udan. Ketara ki Pak Lurah lali ora nguncalke sempak nyang payon. Niki menungso panci dasare ngaten. Innal insana khuliqa halu'a. Tempate ngersula, tempate ngeluh. Mula saking pun menika ben boten ngeluh kita nderek Kanjeng Nabi malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Yang bisa mensyukuri nikmat sing cilik mangke Gusti Allah maringi nikmat sing gede. Amin diamini. Terlambat. Wis gedhe tuwa dadak diperintah kon amin barangan. Malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Yang bisa mensyukuri nikmat sing cilik berarti iso mensyukuri nikmat sing gede. Allahumma amin. Wa malam yashkur nas lam yashkur lillah. Sing iso ngucap matur nuwun karo sak padaning menungso berarti tandane iso matur nuwun karo Gusti. Senajan panjenengan rawuh wonten mriki rasane kaya dipek kaya dijemur. Padahal panitia nggih pun mulyake panjenengan disiapaken tenda teng mriku lungguhe malah nang ngisor klopo. Ya tetep ngucap matur nuwun karo panitia lantaran panitia anggen sedekah warga dusun Kalangan sing akhire Gusti Allah ngridoni kula saged sowan wonten ing tlatah Kalangan. Bahkan niki dusun Kalangan lek nimbali kula nenggone sekitar 2,5 tahun. Tepuk tangan sik kanggo warga Kalangan sing keprok utange lunas kabeh. Sing amine banter ketara utange akeh, muga-muga rezekine sing barokah. Mula jenengan panas-panasan ngeten niki, keleleran ngeten niki, tak pikir-pikir niku lebar salat duhur paling enak niku kan wayahe Qailullah derek sunahe Kanjeng Nabi lebar salat duhur istirahat leyeh-leyeh tidur. Iku sunahe Kanjeng Nabi soale malah. Tapi jenengan lebar sholat duhur sampai-sampai tikar plastik jadi alas. Ora keduman senek pun ikhlas. Sampai-sampai karena gerah podo kipas. Panjenengan rawuh wonten mriki sangune duit akeh nanging nggo jajan langsung telas. Secara kasat mata kacamata nafsu dunia kan lebih enak goleran di rumah. Apa malih lebar salat duhur paling enak niku leyeh-leyeh nyakel remote nonton TV karo pijet-pijetan sambil meriksani FTV. Ku menangis. Secara kacamata nafsu mending tiduran di rumah. Tapi kenapa kok panjenengan karoyo-royo tindak rawuh wonten mriki? Karena kita sebagai manusia yang beriman kita sadar bahwa manusia datang ke dunia dalam keadaan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Maka kita pulang ke rahmatullah harus dalam keadaan bingkol bing salim. Kita datang ke dunia dalam keadaan yang baik, maka kondur tengarsane Gusti Allah juga harus dalam keadaan baik-baik. Maka ngapunten ingkang kathah, kula panjenengan sedaya hari ini ngaji ya sedekah tuku plastik, tuku kloso, tumbas jajan, tuku kipas be gambare mumpuni sak merongos-merongos sek. Dalam bisa ora merongos. Ya Allah, wis ayu. Pancen tak kakoni. Lebar rabi malah tambah ayu jarene. Jarene bojoku. Bu, harusnya lebar sholat duhur istirahat leyeh-leyeh kok ngapain mawi panjenengan rawuh wonten mriki? Karena ngapunten, kita sebagai insan yang beriman sadar jebule hakikatnya hidup adalah kesempatan berbuat
baik, kepingin golet sangu saakeh-akeh, ya sekarang hari ini sakniki mumpung di dunia. Karena kalau sudah mati itu hari pembalasan namanya. Memang maaf kawontenan dan fakta real tenggene kehidupan di dunia, orang yang banyak dosanya sama orang yang banyak pahalanya kok melaku bareng mesti ketok podo bae. Padahal sing ganjarane akeh karo dosane akeh niku ketawis, tapi nek mlaku bareng yo ketawis podo, kecuali nek gawe dosa lebar berbuat maksiat kok sirai pating benjol, pating plekentung, mungkin kita ngertos semakin kathah dosane berarti saking kathah benjolane. Tapi kula panjenengan sedaya kawontenan teng masyarakat dunia bahwa yang dosane kathah kali sing pahalane kathah mlaku bareng ketok padha. Bukti nyata sing sembayang yo jilbaban, sing ora sembayang yo jilbaban, sing seneng maca Quran yo jilbaban, sing lambene seneng gosip yo jilbaban, nyang kondangan yo jilbaban, mangkat senam yo jilbaban, istri solehah mesti jilbaban, tapi istri sing gatel karo bojone wong yo na'udzubillahi min. Tapi tenang saja, jenengan kemudian ora usah ucul-ucul udar-udar jilbab. Berarti percuma dong aku sing solehah jilbaban, wong sing gatel karo bojone wong yo jilbaban, ya ora usah diudari. Karena walaupun hari ini yang banyak pahalanya sama yang banyak dosanya kelihatan sama saja podo baik, tapi ya ora usah mawi bingung karena akan datang di mana ganjaran memegang peran dan dosa-dosa akan diperlihatkan. Ibaratnya ngeten. Siang hari langit biru cuaca cerah. Cuaca cerah niku basa Jepangi terang glentang. Terang apa? Terang apa? Terang glentang. Langit biru cuaca cerah terang glentang, siang hari jenengan naik sepeda motor. Lampu di sepeda motor pas siang hari kan gak ketok manfaatnya nggo ngopo. Kok mau dicantol-cantol no sepeda motor wong padang-padang. Tapi walaupun siang hari lampu di sepeda motor nggak pati ketok manfaate, tapi ora usah mawi diprotoli lampune. Kenapa nggak usah mawi diprotoli? Karena senja akan datang, malam mulai petang, gelap mulai merayap. Disitulah kula panjenengan sedaya nembe pirsa lampu teng sepeda motor jebule ono manfaate. Sami kali kehidupane kula jenengan sedaya. Sakniki yang punya ganjaran sholat jamaah, ganjaran poso, ganjaran golek nafkah bersih, ganjaran yang punya jabatan bersih, ganjaran maca Quran, ganjaran poso. Hari ini nggak ketok manfaate. Nggo ngopo sih panas-panasan begini mending goleran di rumah. Memang hari ini nggak butuh-butuh amat masalah ganjaran. Tapi kenapa kok ganjaran pahala ki kudu dikumpulke? Karena yang namanya senja kehidupan akan datang, di mana kita badan sudah dimakan tanah, sing disebut fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Menawi kula panjenengan sedaya pun dikersake wafat meninggal dunia sedo alias mo mati modar. Jebule wong Purworejo kaya wong Cilacap bahasane kasar-kasar. Fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso gak iso diundur
gak iso dijokno senajan namung sesaat. Ternyata nek wis wayahe mati ora disangka-sangka, ora dinyono-nyono. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa. Atau jenengan keri kula keri jenengan duluan. Monggo silakan. Kalau tak walik teng kula. Maka ternyata kula panjenengan sedaya hari ini supados pirsa, ternyata antara wong pinter karo wong cerdas niku beda. Hari ini kita pikir pinter karo cerdas ki mirip, jebule berbeda. Pinter niku karena dilatih, pinter niku karena belajar. Tapi kalau cerdas tidak hanya gen keturunan, cerdas niku karena keadaan. Cerdas niku karena kondisional. Contoh, wong nek tesi urip niku nembe bisa mikir pinter. Tapi nek wis mati nembe bisa mikir cerdas. Bukti nyoto, kula arep takon karo sing esi urip. Bu, assalamualaikum. Masih ambekan? Berarti esi urip. Mohon izin saya mau bertakon. Antara emas sekarung karo ban bekas, secara nilai harga niku luwih larang ban bekas apa emas sekarung? Niku jawabane wong pinter. Tentu dong antara ban bekas karo emas sekarung luwih larang emas sekarung. Tapi ternyata Pak Lurah Harman, Pak Lurah yang mana Pak Lurah? Yang di sebelah sana. Masya Allah, yang hitam manis. Sing kumisnya jelabet. Oh ya Allah. Pak Lurah ngomong-ngomong sudah berapa periode Pak Lurah? Masya Allah, ping telu. Ya Allah. Orang nguman-ngumani 3 periode, tapi dari hitamnya Pak Lurah koyone ki durung balik modal, Bu. Sale ono lurah kok ireng, ono kuwi gering. Sake tenanan. Ki ora ngece, ora body shaming. Justru niki jenengan harus bersyukur duwe kepala desa kok kulite ireng. Berarti Pak Lurah sering macul teng sawah. Tetep ngarit go makani piaraan lembu. Leres niku. Tepuk tangan dulu dong. Mantap, mantap. Sudah 3 periode. Terima kasih Pak Lurah. Dari kering-keringnya itu karena bukan nggak balik modal. Niku karena memang beliau senang tirakat. Saya lihat kayak dosa nggih Pak Lurah. Insya Allah senang poso. Nggih senajan hari ini karo ngunyah lek poso ora apa-apa Pak Lurah. Ban bekas karo emas sekarung tentu lebih mahal emas sekarung secara nilai harga. Tapi ternyata Lurah Harman gak bisa berenang kecemplung belumbang. What is a belumbang? Belumbang is a kolam. You know kolam? Yes, I do padel. Ternyata Lurah Harman boten saged berenang kecemplung belumbang. Gelagepan arep tenggelam, dikon milih antara ban bekas karo emas sekarung. Kira-kira lebih milih emas sekarung apa ban bekas? Nah, kuwi jawabane wong cerdas. Pinter niku karena dilatih, cerdas niku karena keadaan. Orang kalau masih hidup baru bisa mikir pinter, tapi nek wis mati nembe bisa mikir cerdas. Hari ini mungkin antara tidur neng omah karo pengajian ngeten, secara kasat mata kacamata duniawi lebih enak mending turu neng omah. Ngaji ora pati penting-penting amat karena makci hidup di dunia. Tapi bareng wis mati, ngapunten ingkang kathah. Mungkin hari ini ceramah saya nggak penting-penting amat, tapi dari panjenengan tindak rawuh wonten mriki wis ganjaran niku. Tuku kloso plastik tiker niku wis ganjaran jenengan. Tuku es, tuku kipas wis sulih ganjaran meneh. Yang hari ini nggak butuh-butuh amat masalah ganjaran karena rapati ketawis, karena siang hari lampu teng sepeda motor rapati penting. Tapi kan mangke
akan datang senja kehidupan di mana kula panjenengan sedaya nembe ngertos, oh jebule mbiyen kula lek ngumpul-ngumpulake ganjaran manfaate ketawi sakniki. Biyen nek urip ning alam donya mikire mung emas, tapi bareng wis kepentok arep tenggelam sedo nembe kepikiran ban bekas. Lah ban bekas adalah niki sing ketawi sing gak penting-penting amat jebule sangat-sangatlah penting. Inilah bentuk bukti nyata ganjaran. Maka alhamdulillah hari ini kempale kula panjenengan sedaya adalah dalam rangka menyambut bulan Rajab sesarengan warga masyarakat kalangan. Niki ngapunten ingkang kathah, nek semangat ngajine begini saya mireng kabar dari panitia dan Bu Lurah wau ngendikan yang hadir di pengajian hari ini sudah kirang langkung 4.250 setengah. Setengahnya sing lagi meteng. Kan siji setengah niku. Maka ngapunten ingkang kathah sing rawuh niki ya rada unik. Biasane ya disiapke ning tenda mriku, tapi mergo terik panas matahari sehingga panjenengan ya jebule pinter-pinter. Ini bukan karena kita nggak menghormati tamu tidak menghormati panitia Soibul Bait niku mboten, tapi niki kok sami minggir do teng ngandhap wit-witan. Ini justru namanya man arafa nafsihi man arafa rabbihi. Orang kalau bisa membaca dengan kemampuan pribadinya sendiri, berarti iso maca apa sing dadi kekarepane Gusti Ilahi Robbi. Wong ngerti-ngerti panas, duwe penyakit darah tinggi, sengoco keleleran ning ngisor matahari, namanya ora iso maca karo kemampuan diri. Kalau panas bentar ya wayahe minggir. Ngerti duwe hipertensi, duwe penyakit macem-macem, punya riwayat penyakit bahaya, kok sengaja tidak menjaga kesehatan, namanya ora iso maca karo kemampuan diri sendiri. Maka pantas saja kalau panjenengan sedaya kok pengajian ngeten wis disiapke tenda malah do melipir kabeh kaya lagi piknik tamasya, tak delok malah niki ya Allah do sanggup bekel dewe-dewe, do kipas-kipasan, gawa tikar tenda, malah ana sing nggo tremos barangan ya Allah. Mudah-mudahan Pak diwastani niki tamannya surga temenanan. Allahumma Allahumma. Berarti niki kinten-kinten selesai ngaji nanti jam berapa? Jam pinten Bu? Jam 5. Masya Allah, saya naik jam 2 lebih 7 menit, turunnya jam 5 sore. Berarti ngajinya 3 jam. Ya Allah, berarti wong kalangan geragas ngaji kaya 3 jam ya sing manusiawi. Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Sebelum lanjut kersane mangke kula lek ngaji saged fokus niki panitia tadi titip pesan kepada saya, Mbak Mumpuni, di awal pengajian atau di mukadimah nanti saya berharap panjenengan bisa memandu untuk sedekah bersama. Kula tanglet sedekah kagem napa? Sedekah yang ditujukan untuk kemaslahatan masjid kita di kalangan, ada namanya Masjid Nurul Amin. Ternyata panjenengan rawuh wonten mriki badhe diajak sedekah, kinten-kinten ikhlas mboten? Masya Allah, menawi ikhlas berarti jenengan saking dalem nggih sangu arto. Masya Allah, disangoni bapake napa sangu dhewe? Sangu dewe, ya Allah. Berarti memang terbukti di dunia ini ada duit lanang, duit wadon. Soalnya duwe suami tetap jenengan sangu dewe, mboten disangoni bapake. Ya pripun badhe disangoni bapake, wong bapak yo dijatah karo jenengan kok ya. Jenengan kan malah bendaharane toh. Anje sangu dewe ya wis alhamdulillah. Kalau diajak sedekah, nanti konsep sedekahnya adalah sesuai dengan peraturan panitia, dimulai dulu dari saya. Jadi saya juga hari ini juga dipalak. Ya ora dipalak, dijaluk, diajak sedekah. Kenapa Mumpuni harus bersedekah? Yo kudu melu sedekah. Soale napa ben lek ceramah niku ngilmune manfaat ya kudu nyontoni ngono to, Bu? Heeh, niki asistene Nyong. Walaupun asistene Nyong sing sedekah tapi kan duite Nyong. Ya tak wae ngerti sih ben ora salah paham. Panitia sudah siap kotak infak.
Oke, Mas Ibnu monggo naik ke panggung. Ini asisten saya yang badhe nyemplungaken artone. Jenengan melu persiapan ngerogoh dompet. Sing ora nggawa dompet utang dhisik karo sebelahe. Dadak kalesan ora nggawa dompet, ora nggawa dompet. Kok maring mumpuni. Lah mumpuni kan ora ning sebelahe jenengan. Monggo-monggo ngerogoh dompet, artone dipundhut, saya arahkan. Rogohlah duit yang paling bagus. Duit. Aku bilang rogoh arem-arem jenengan ki pripun to, Bu? Ya Allah, Nini Sartina. Duit saya bukan abang, bukan biru, bukan ijo. Duit saya adalah mastatotum, duit yang sesuai dengan kemampuan. Sesuai sing kirane sugih nggone sedekah ya umume wong sugih. Wong tanahe berhektar-hektar, gelange senglengen nganti tekan kelek. Ali-aline sekeong-keong. Kalung dawane tekan wudel. Kok masa sedekah nggo masjid 2000. Wis 2000 disolasi meneh. Malah ngerogoh arem-arem. Ya duit tetap duit monine tapi mas tatotum sesuai kemampuan. Bentar mbak, bentar. Agi ditoto sik sebentar. Pancenen gugupen mawon. Sebentar Mbak IPP, nun sayu Mas Ibnu sebentar. Duitnya sudah dipegang Ibu. Kalau duitnya sudah dipegang, duitnya diangkat ke atas. Manut-manute 5.000 lumayan. Sing 2.000 ditekem. Sudah diangkat ke atas, tempelin ke bibir. Orang nggo dikunyah, dilantari doa. Ya Allah, lantaran sedekah niki mugi-mugi kula sak keluargi badane sehat walafiat. Anake kula sholih sholihah, ilmune manfaat barokah, keluargane kula adem ayem tentrem, usaha kami lancar, enteng lakoni ibadah, dijauhkan dari malapetaka, dijauhkan dari segala macam bencana, dados wong sing ahli maca Quran, cemplungaken teng kotak infak. Yang punya penyakit yo ndonga, ya Allah, lantaran sedekah niki mugi-mugi sakite kula diangkat kali Allah. Sabare kula ngguguraken dosa, ikhtiar marine kula dadosaken pitulungan, dicemplungaken artone ngaten nggih. Kalau sedekah hari ini kok ditasyarufkan kangge masjid, maka sampai dengan detik hari kiamat bangunan masjid pun ikut berdoa sesuai hajat panjenengan yang Anda panjatkan hari ini ngaten nggih. Monggo kotak infake Mbak IPP pun pareng, mulane dirungokna sik. Gugupan mawon. Monggo Mbak IPP saged estafet saja nggak apa-apa. Monggo niku senajan kotak infak ora ana sikile iso mlaku dhewe. Nah, jenengan saka pinggir. Nah, ngono kuwi. Manut pancen. Permisi. Monggo. Niki kotak infak muter sinambi disolawati nggih Bu nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa da'iha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa riyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sareng-sareng memang cuacane niki mendukung, panas banget mboten nggih, dereng diparingi jawah ya alhamdulillah. Cuma kalau tak tanglet niki panggung madhep pundi? Madhep ngidul, srengenge teng pundi? Teng kulon. Ya Allah, ki nembe ana ya pengajian bunyaine dipe ya ki nembe ana. Ya Allah ya. Sakjane ya panitia ngersake kula lenggah teng mriko, tapi kula nggih menawi mboten saged kali panjenengan niku kok rasane ya kurang marem. Dados nggih mboten masalah. Niki tetep ngajine sampai jam gangsal.
Oh. Berarti sholat asare 5:30. Oh. Modele wong Wonosari. Sholat asar 5:30. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Saking sodako panjenengan, Allah telah berjanji in ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae, Allahumma. Hari ini kita bersodako berupa duit yotro arto. Maka Gusti Allah mengembalikan kali panjenengan tidak berbentuk arto malih. Batu gini ya Allah sing lagi disumpel susun ya. Masya Allah matur nuwun ya Mbah ya. Tesinginang alhamdulillahirabbil alamin ya Allah. Rasane seneng nemen ya. Sumpel kinang. Pantesan tak delok-delok kali tau kedubange nganti tekan telingan ya ya. Je matur nuwun nggih Mbah nggih. Mugi-mugi istiqomah ibadah. Amin Allahumma. Hari ini pun jarang nggih sumerep tiyang nginang nggih Bu nggih. Masyaallah, tesih piyai-piyai jaman sengen didongake muga-muga orang tua kita diparingi sehat panjang umur. Sehat panjang umur, umur sing nggo sanggung ibadah. Amin Allahumma. Sing sampung teng alam barzah mugi-mugi diparingi padang jembar kubure, digampilaken hisabe, dipanggenaken teng swargane Allah. Sami kali mbah saking bojone kula niku yuswane pas kapundhut niku sekitar 103 tahun. Salah satu piyayi-piyayi ingkang resep dipun paringi panjang umur kula niku mireng kala semanten ada teng Temanggung niku kula pas ngaos yuswane niku 90 langkung tapi tetep ngaos mlampahi yo tesi jejeg anggen mriksani maca Quran nggih mboten ngangge kaca sambung. Lek ngendikan ya jelas, kula tangleti resepe napa Mbah? Ingkang kaping sepisan niki ya jelas mergo ridhone Gusti Allah. Mergo mboten ridhone Gusti Allah nggih mboten mungkin diparingi sehat panjang umur. Ning jenengan tanglet resep kula niku mboten gadah resep. Mung kula niku dingendikani kalih wong tuane kula. Dadi seorang istri niku sing seneng tirakat, sing seneng poso ya poso sunah apa bae ora apa-apa, sing penting poso. Dadi ibu rumah tangga kuwi sing seneng poso aja mangan bae. Sing nyarem-arem langsung mingkem. Betul napa-napa ditelasaken mawon semoga ora kepenak dadine lah. Niki kan kula nyampeaken saestu niku teng Kecamatan Pringsurat Kabupaten Temanggung yuswane pun hampir 90 tahun. Memang jan ngangge tapih Bu, pirsa tapih mboten? Napa ya cara kene? Blebetan jare ngaten, lajeng ngangge baju mbaya, ngangge jilbab. Kula tangleti resepe niku pertama ngendikane seneng poso dan ternyata saking tiang sepuhe ngendikaken ken seneng Senin Kemis. Dugi 9 tahun niku Senin Kemis mboten pernah pedhot. Mungkin menawi setelah nikah niku ya nyuwun izin kali suami. Kula gadah ngamaliah saking wong tuane kula ken ngamalaken Senin Kemis diparingi izin ridho napa mboten. Ternyata sampai 90 tahun tesi seneng poso Senin Kemis. Yang kedua, sakderenge subuh jam 2:30 niku pun wungu kagem mandi. Dadi adus sakderenge salat subuh. Apa maning pengantin anyar ya mending apa kau bilang? Ono bunyai kelon barangan ya Allah. Ning niki resep panjang umur badan sehat maca Quran ora mawi nganggo kocok sambung ngendikan ya jelas mboten pikun di usia 90 tahun dan mboten dados repot kali putra putrine. Ternyata wau poso Senin Kemis, yang kedua niku sakderenge subuh niku pun kebiasaan mandi, dan yang ketiga seneng maca Quran. Niku sing marake mboten pikun niku teng mriku. Seneng maca Quran. Wong biasa maca Quran niki kan juga ngolah saraf.
iso maca Quran, tajwide diperhatikan niki ngolah supados otak niki tetep keasah terus ben boten kedul. Ternyata niku resep kula ora disupe asmane tapi niku mbah-mbah saking tlatah Pring Surat Kabupaten Temanggung. Pas piyambake niku tak tangleti resepe nopo, jebule ternyata 3 resep panjang umur, sehat, ora pikun tenggene masa usia tua. Sing pikun niku bukan berarti ora seneng ibadah. Jenenge manungsa niku kan wa man nu'amirhu nunakisu fil khalqi. Wong angger didawake umure niku memang dikurangi nikmate. Niku wis dadi hukum alam. Wis dados pesten saking ngarsane Gusti Allah. Jenengan yang sebagai anak hari ini kok ketitipan ngurmati wong tua, kula sun kanthi sabar. Nek ngucap sabar tok ya gampang, tapi praktek ngurmati wong tua niku masya Allah. Nek lagi tesi cilik niku pancen nyenengi, tapi nek wis tua kan katanya balik cilik meneh. Balik kaya bayi meneh. Tapi bayi niku sak tingkah polahe niku nyenengi. Contoh ya, bocah bayi kok longko untune, pasti ibu ngucap, mana giginya, mana giginya, pas nyengir nyenengi ke bocah. Bareng wis ora ana untune ya ora pantes, mana giginya, mana giginya. Bareng nyengir gawe putu bubar malah. Menawi bayi pas lagi digendong kok pipis, oh niki lagi nganter sayur jarene. Nek cara Cilacap niku jare aweh TG. Nek TG cara nggen kula niku adalah sayur berkuah tapi lebih ke bening, diwastani TG ngaten niku. Mula ana TG sop, ana TG bening. Nek TG sop kemiri, ke merica, tapi menawi TG bening niku kencur. Cara nggen kula TG, mula kok ana pamane kula gendong anake tangga ngaten lho kok mipisi kula. Maka kula biasane ngucap, gawe TG ngaten niku. Tapi bareng wis tuwa kok pipis anggon-nggon lah, anake lek ngecomprang kaya knalpot bocor. Wis dipopoki malah gari lepat-lepot kotor, pating teletek ning ngendi-ngendi. Pasti jenenge anak ngurmati tiang sepuh niku dipol-polaken lek sabar. Tapi nggih mugi-mugi dados dalan mulyane panjenengan. Amargi anak mbok biling ilmune sundul langit, motor mabur liwat ki saking DIY Kulon Progo ya Allah. Motor mabur njaluk duwite, nek ra dikei saka wapal kabeh lagune nek ngono kuwi. Kon apalan turutan ora apal-apal. Lagu model ngono apal kabeh jebule. Saderenge lanjut nun sewu. Ini grup rebana juga adalah gadis-gadis lansia. Betul ini. Dan Joko-Joko Lapuk niki. Tapi luar biasa kendangane lah sampai sholawate niku kula teng lokasi transit mireng niki. Saya sawer dulu niki buat grup rebananya. Monggo-monggo nggih. Sami-sami nggih. Ini grup rebana apa namanya? Syauqun Nada. Sampun terbentuk dari tahun berapa niki kok gadis lansia kabeh. Dan Joko-Joko Lapuk tahunan pun alhamdulillah jare sedurunge mumpuni meletek jarene ya Allah. Sedurunge meletek kula mumpuni ternyata pun terbentuk grup rebana Syauqun Nada ingkang alhamdulillah maca sholawat. Ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri toh. Santri jenengan nggih? Ya santri tapi rada tuwa sithik ora masalah. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Sing ngurmati wong tua, sing lagi dadi wong tua, sing lagi dadi anak, mugi-mugi dipun paringi sabar, manah ingkang padang, ganjaran ingkang kathah, mulya bejo donya akhirate. Amin Allahumma. Di kesempatan hari ini saya akan menyampaikan salah satu hadis sahih saking Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendikan pilih ternyata swarga niku arbaatun mingkang zil jannah. Swarga itu punya 4 perbendaharaan. Perbendaharaan niku artinya tabungan. Basa Cinane tabungan ki celengan. Cel
Pune buatin bocah ku lenjeh tenan mumpuni ya Allah. Jane aku wis diomongi karo bojone aku ora pati lenjeh-lenjeh jane Bu. Jane ya wis dikurang-kurangi tapi piye meneh dasare pancen wis ngene iki nek ora lenjeh ora oleh akeh soale. Akeh jamaah maksude. Salu ala Nabi Muhammad. Arbaatun mingkang zil jannah, ternyata sorga punya celengan. Apa 4 celengan di swarga? Ngendikan Kanjeng Nabi yang pertama, ikhfa'us shadaqah. Saya ulang, ikhfa'us shadaqah. Tulis. Ngastop buku napa mboten? Kebiasaan. Beto pulpen mboten? Iya Allah, betone napa? Ya Allah, betone HP. Pantesan story WhatsApp jenengan kebek gambare mumpuni. Wis ora apa-apa lah, muga-muga HP-ne sing manfaat. Khusus ya buat ibu-ibu yang punya akun Facebook Pro, yang punya akun media sosial, silahkan jenengan buat konten, tapi tolong buatlah konten yang manfaat mawon. Jangan sampai dume Facebook Pro niku menghasilkan ana arto tambahan, tapi buat konten saking bingungnya supaya viewers penontonnya banyak, jur akhirnya mempermalukan diri sendiri. Sampai terkadang lupa diri, mana dunia nyata, mana dunia maya. Hari ini lagi rame model-model ngaten, ataupun non sewu ya maaf, saya tidak merendahkan derajat orang. Kadang maaf ya, lulusan SMP tapi non sewu kepingin viral, sing akhirnya pakai jalan pintas dengan cara bikin media sosial yang isinya niku kurang mendidik, sampai terkadang mempermalukan dirinya sendiri. Kita orang NU, kita punya marwah, maaf non sewu, NU niku sakjane lempeng-lempeng mawon. Rusak niku kan karena oknum-oknumnya. Saya harap kalau di sini ada muslimat, ada fatayat, ada NU di pundak kita. Hari ini NU semakin merosot kepercayaan teng masyarakat, amargi diantaranya ada memang oknum-oknum yang gak bertanggung jawab. Apalagi muslimat ngapunten ingkang kathah, boleh jenengan bikin konten dan lain sebagainya, tapi saya harap tetap pakai koridor sebagai istri wong wedok sing solehah modele. Soalnya ngapunten, kalau Anda hari ini ada keluarga kita dari Muhammadiyah, LDI dan lain sebagainya, kalau Anda ingin lihat NU itu jangan di pengajian seperti ini. Ini kan namanya pengajian akbar, pengajian umum. Namanya pengajian akbar itu memang menampung setiap orang yang datang, siapapun saja boleh ikut derek ngaji. Sehingga oleh panitia dibungkuslah, dikemas semenarik mungkin. Contoh hari ini, kalau orang jaluk niki panggung tukul kembangnya orang jaluk Bu. Oh. Lah kembang matahari kok pating petrokor ngono ki. Aku orang jaluk Bu. Ini kan supaya menarik. Akhirnya oleh panitia dibuatlah semenarik mungkin. Saya mboten nyuwun kok pengajian dimanapun diiringi rebana. Malah justru panitia terkadang menawarkan kepada saya, mau diiringi rebana atau tidak. Saya monggo kerso. Kalau panitia memang menyediakan dan memang mengharuskan saya diiringi rebana, silahkan. Nggak diiringi rebana pun nggak masalah. Karena menurut saya moco solawat diiringi atau tidak diiringi alat rebana tidak mengurangi esensinya wong moco solawat. Tetap moco solawat. Cuma ngapunten, ini kan bungkus supaya menarik. Lah cobi jenengan rawuh mriki persis habis sholat duhur, nunggu mumpuni kan ngelangut Bu, sehingga ternyata dibungkuslah sholawat dengan semenarik mungkin supaya orang ngantuki untuk persiapan ben ketika ngaji karo mumpuni wis keadaane fresh kan ngaten. Kula nggih mboten nyuwun, tapi panitia menyiapkan ini kan bungkus supaya semenarik mungkin. Maka kalau Anda ingin melihat NU, lihatlah ketika pengajian rutinan selapanan, pengajian rutin tenggene muslimat teng masjid teng langgar, silahkanlah panjenengan lihat ketika Pak Kiai saweg mucal tenggene pondok pesantren, itu NU yang sesungguhnya. Soalnya ngapunten, akhir-akhir ini banyak orang salah kaprah. Saya harap ketika jenengan kok bisa ngaji teng YouTube dengan kiai siapapun, silakan. Role model panjenengan mau Gus Baha, Gus Kausar, ayuh monggo. Ataupun yang dari Muhammadiyah ada Ustadz Adi Hidayat, ada Ustadz Abdul Somad, silahkan monggo. Tapi ketika Anda sudah ngaji di YouTube, jur jangan
menyepelekan sama ustadz kampung. Ustadz kampung niku justru tombak utama teng masyarakat. Kiai kampung niku justru tombak utama teng masyarakat. Bukti nyata, kita ngerti tata cara wudhu lantaran kiai kampung. Isong kenal huruf hijaiyah mergo kiai kampung. Saged lancar maca Al-Qur'an lantaran ngilmune kiai kampung. Ngerti urutane wudhu mergo kiai kampung. Ngerti dongane salat yo mergo kiai kampung. Mula contoh nggih kula kali akhinal kiram Rama Kiai Jazuli, Rama Kiai Muhammad Jazuli rawuh nggih. Dereng rawuh. Oh menika monggo pinarak Mbah Yai nuwun sewu. Amargi radi telat. Monggo rawuh mawon mboten menapa pinarak wonten papan palungan menika. Kula kali akhinal kiram Bapak Kiai Robi Jazuli mungkin memang betul amplope gede amplope mumpuni. Tapi masalah ampuh doa lebih ampuh doane Romo Kiai Robert Jazuli ketimbang doane mumpuni. Tepuk tangan dhisik kok. Wis gedhe tuwon dadak diperintah keprok bareng ngono iki. Kenapa antara doane kula kali doane Kiai kampung lebih ampuh doane Kiai kampung? Karena Kiai kampung niku punya sifat asyhadur ruh. Saya ulang, Kiai kampung punya sifat asyhadur ruh. Sekali berdoa, doanya langsung tembus langit pitu. Asyhadur ruh, doanya paling dekat dengan Tuhan. Kenapa? Karena Kiai kampung mucal ngaji tanpa rasa pamrih. Mucal ngaji muslimat gede-gedene wong pitu. Mucal ngaji rutinan gede-gedene wong 17 ekor. 17 ekor muslimat niku paling lek sedekah mbayari Pak Kiai Robert Jazuli gede-gedene 50.000. Mula Kiai kampung sekali berdoa doanya tembus langit pitu. Karena pamrih Kiai kampung cuma satu, masjide tetap kangge sholat berjamaah, langgare tetap go ngaji Quran, anak-anak santri tetap ngaji teng TPQ. Niku tok pamrih Kiai. Ketika mucal ngaji ora kepingin FYP nang TikTok, ora kepingin diliput YouTube, mboten kepingin diliput TV. Sampai Kiai kampung ketika mucal ngaji mboten kepingin terkenal, mboten kepingin viral. Tanget kok kali pakai Robert Jazuli, ora kepingin numpak mobil Pajero. Lah ora duwe. Loh, menawi duwe lan kepingin numpak mobil Pajero, dongane ora ampuh. Lah contoh mumpuni, sing tumpakane mobil Pajero pun dongane ora pati ampuh. Kenapa? Soalnya lambene sing arep-arep amplop. Niki sing marake lambene kula ora pati ampuh. Maka didongaaken tokoh-tokoh ulama kita, guru-guru kita dipun paringi sehat panjang yuswa. Yuswa ingkang manfaat barokah, dipun paringi dzurriyyah sholeh-sholehah, ngilmu ingkang barokah. Kita nderek keluberan berkah ngilmunipun. Amin Allahumma. Nggih, sugeng rawuh Bapak Kiai lan sedaya para ahlul ilmi wonten ing telatah ngombol menika sumangga alhamdulillah derek bingah Mbah Yai Pak Yai sampun kersa hadir amberkahi pengawasan dinten menika mugi-mugi nambahi manfaat maslahat barokah Allahumma shollu ala Nabi Muhammad. Kali dipun lanjut nggih. Kersane Pak Yai, Pak Ustadz saged lungguh sesarengan Forkom Pincam, Pak Kapolsek, Pak Daramil, ugi saking Pak Sekcam saking Kecamatan Ngombol Sumangga sesarengan kalian Pak DPR. Monggo-monggo. Niki Pak insyaallah anu ngajine sampai jam gangsal sonten. Masya Allah. Berarti ngajine 3 jam. Ya Allah. Mriki wonten Kiai ceramah 3 jam. Wonten ya Allah. Kiai sinten? Nyong mumpuni selama 3 jam ngundang apa ngontrak sampean. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Arbaatun min kanzil jannah, ternyata surga punya celengan. 4 celengan itu yang pertama ikhfa'us sodakoh, sodakoh yang disamarkan. Ikhfa'us sodakoh, sodakoh diam-diam. Nek cara bocah santri ikhfa'us sodakoh niku sodakoh demit. Bukan sodako pelit nggih, sodako demit. Ora kabeh wong saged meriksani demit, hanya orang-orang pilihan. Nek jenengan kepin meriksani demit jarene idepe cabuti.
Ikhfa'us sodakoh, sodako demit, sodako yang disembunyikan, sodako yang disamarkan. Dan ternyata kita memang oleh Gusti Allah niku punya sifat salah satunya al-ghani, yang artinya maha kaya raya, maha sugih. Maka saking sifat al-ghaninya Gusti Allah, diantara kita memang ada yang disunahkan untuk dilebihkan hartanya. Maka orang-orang yang dilebihkan hartanya nggih mboten usah mawi kula panjenengan sedaya ndadosaken tinggi hati. Sing sugih-sugih ya ora usah mawi dados tinggi hati. Buah pepaya, buah kedondong yang kaya raya nggak usah sombong dong. Yang tanahnya berhektar-hektar nggak usah sombong dong. Yang punya rumah nganti lantai sewidak rolas ora usah sombong dong. Yang umroh tiap tahun, haji berulang kali, yang nggak usah sombong dong. Orang yang dilebihkan hartanya lewat diangkat derajat pangkatnya, yang jadi gubernur nggak usah sombong Nur. Yang jadi bupati ya ora usah sombong Ti. Yang jadi camat gak usah sombong Mat. Yang jadi dan ramil gak usah sombong Mil. Yang jadi kapolsek gak usah sombong Kiran kapolsek orang enak tenan ya. Yang gak usah sombong Sek. Yang jadi lurah gak usah sombong Lur. Soalnya semakin tinggi derajat pangkat kita, semakin kaya raya harta pembendaharaan kita, kita semakin paham jebule wong sugih malah tanggung jawab gede. Karena nopo zakat niku terikat haul dan nisab, infak niku terikat keadaan dan kemampuan. Tapi sodako memang tidak terikat apapun. Dan namanya sodako itu bisa diberikan oleh siapapun, berbentuk apapun, dan bisa diberikan kepada siapapun. Maka yang kaya raya, yang kaya sugih, maning liwat ya Allah. Pak Daramil ngendikan bunyai kok gumunan. Kula biasa numpak pesawat ning delok saka ngisor ngene iki ya jarang ya Allah. Agi nukik niku ya Allah, ngepot niku ya Allah. Ya. Berkahe warga masyarakat teng kene Purworejo amargi lewate Kulon Progo njur liwate wonten nginggil Purworejo, alhamdulillah. Jenengan malah sing keliwatan pesawat durung mesti pernah numpak pesawat ya Bu ya. Mumpuni bolak-balik numpak pesawat. Ya beginilah pancen alhamdulillah resikone dadi wong ayu. Rone-rene padha ngundang kabeh. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Tekan apa dadi lali miki ya. Oh iya. Kita semakin sugih, semakin paham ternyata wong sugih ki tanggung jawabnya gede. Orang mung mangkat haji, tapi wong sugih niku justru lebih sadar diri. Mungkin kula niki hari ini adalah selangnya. Keran PDAM niku saka Gusti Allah. Ternyata kita hanya dados selang untuk menyampaikan rizki kepada orang-orang yang memang membutuhkan. Mula sugih secara fikih itu gimana? Sugih secara fikih adalah blonjo kebutuhan sehari ping 30 dina sebulan, hasilnya ketemu piro per bulan. Lah niku iso ketara sugih atau tidaknya seseorang. Contoh, untuk blonjo kebutuhan sehari-hari, gitu ku bumbon dapur, lengo Jawa, gula Jawa, brambang, micin, uyah, nyangoni bocah sekolah, tuku gas LPG, tuku beras, bayar listrik, setor arisan, go kondangan, urunan muslimatan. Apa lu ngaku ya podo-podo ibu rumah tangga. Ya kebutuhannya rata-rata podo. Untuk belanja sehari, ibu-ibu tanggene kecamatan Ngombol jatahnya 300.000 per hari. Ngono. Dalam 300.000 per dino niku cukup napa kakean? 300.000 sedina kakean? Oh, wong wedok Ngombol kira kena diajak kompromi.
Pisan aku ngomong jatah belanja sedina 300.000 aku lagi belani jenengan, Bu. Ben mangko tekan dalam jenengan jatah belanjane ditambahi. Ora mungkin. Ora mungkin ditambahi. Ya wis, jatah belanja sedina 100.000 cukup. Kurang. Ya Allah, 300.000 kakean, 100 kurang. Ngene iki resikone takon karo makhluk yang naik motor riting kanan belok ke kiri pancing ngono kuwi. Wangel tenan, 300 kakean, 100 kurang. Ya wis, sedina 200.000 cukup. Oke, 200.000 ping 30 dina sebulan berarti sama dengan 6 juta. 6 juta. Jadi kalau ada warga di Wonosari dalam 1 bulan kok pendapatannya mendekati 6 juta atau nun sewu 5 jutaan lebih, itu sudah termasuk kategori wong sugih. Pak Lurah, ya Allah, dereng cekapan lek ngunyah nggih nun sewu. Maaf ya Pak Lurah, mohon izin saya mau tanya Kapolsek, mau tanya Dan Ramil mboten sakeco wong Kapolsek Dan Ramil anu ngasto pistol nggih Pak. Wah bahaya niku nek ngasto pistol. Tanglet kali Pak Lurah. Mohon izin Pak Lurah, saya mau bertakon. Pak Lurah kan sudah 3 periode ya Pak Lurah ya. Di luar tanah Bengkok, Lurah di Kabupaten Purworejo itu 1 bulan gajinya berapa Pak Lurah? Oh, sekedap ada wireless enggak? Pak Lurah niki top, keren. Dengan begitu gagahnya Lurah 3 periode menangkis fitnah-fitnah isu di masyarakat yang katanya jadi kepala desa itu enak. Pak Lurah kita akan menjawab sing kumis sing jelebet kayak tambang dadung sapi. Monggo Pak Lurah Harman nun sewu 1 bulan di luar Bengkok nun sewu gaji kepala desa di Kabupaten Purworejo niku berapa Pak Lurah? 2.500.000. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Mung 2,5 dok Lur. Ya Allah, itu saja sudah kepotong cicilan dan tagihan Pak Lurah. Sampun. Ya Allah. Durung mali aja nek kepala desa niku Bu, mesti tiap bulane proposal sumbangan sak pirang-pirang. Dereng masjide, bangun tempat wudhunya, durung tepekine, urung acara pengajiane. Lah berarti kan ngger dipotong Pak Lurah paling gede-gedene mung 1.550.000 Bu. Lah kita wong sugih itu belanja sedina kebutuhan 200.000 ping 30 dina sebulan sama dengan 6 juta, sudah termasuk kategori sugih. Lah Pak Lurah mung 2.500.000 guys. Berarti kan kudune Pak Lurah sing nampani BLT karo PKH. Dalam esiono sing nyidra Pak Lurah. Aja ngilang-ilangke Pak Lurah ngono ku ya bengkoke ombo. Ngene ya Sartina. Klambine abang kaya tengu. Ndak masalah, tapi mari kita ngilmuni bareng-bareng ya, supaya kita tidak menjadikan pemerintah dan pejabat itu kambing hitam. Begini, kepala desa niku termasuk murtasalu. Jadi dari RT sampai presiden itu namanya murtasalu. Murtasalu liwat maning ping 3 ya, yang gak liwat ping 4 wis rampungan ngajine. Tekan apa mikir lali aku? Begini. RT sampai tekan presiden niku disebut murtasalu. Siapa sih murtasalu? Orang yang dipilih lewat kelembagaan, organisasi, kepemerintahan atau masyarakat yang ditujukan untuk menciptakan kebijakan di masyarakat. Lah, Pak Lurah niku termasuk murtasalu. Lah murtasalu secara fikih itu boleh menerima gaji. Gajinya murtasalu itu disebut mu'nah. Saya ulang, gajinya murtasalu namanya mu'nah. Dan itu halal dan itu haknya seorang murtasalu. Dan memang tenggene provinsi Jawa Tengah khususnya, kepala desa itu di samping gaji memang ada bengkok.
Jenengan kaget malih Bu menawi kok sampai tindak teng Sumatera Selatan di Provinsi Lampung, kepala desa tanpa bengkok gajinya cuman 2.200.000. Pada karo lurah kene ya. Oh, lurah 2.500.000 Bu. Cek setitik ya Allah. Dan ternyata nggak ada bengkoknya. Coba bayangkan. Padahal kepala desa niku ya punya anak istri. Makanya kenapa di Islam itu murtasalu boleh menerima gaji. Dan ternyata peraturan di Indonesia khususnya Provinsi Jawa Tengah menerima bengkok niku adalah haknya seorang murtasalu. Yang terpenting niku begini kata kitab Jam'us Shohir, Hubanul murtasali haramun. Kalau seorang murtasalu sudah menerima gaji dan niku yo bengkok yo tunjangan. Lah kok si murtasalu harusnya menciptakan kebijakan yang ditujukan untuk masyarakat, tapi malah murtasalu ning ngotak-atik kebijakan untuk kepentingan pribadi, keluarga dan golongan. Maka kata Nabi, Hubanul murtasali haramun. Niku tidak hanya barang riba, tapi niku rezekine wis haram. Lo kebijakan go masyarakat kok malah dipangan dhewe. Lah niku nembe sing diwastani barang haram. Tapi kalau makan gaji saja ndak masalah dan itu haknya seorang murtasalu. Yang kemarin jadi permasalahan pas bulan Agustus yang demo berjilid-jilid, DPR RI, bukan DPR kabupaten, bukan DPR provinsi, DPR RI niku 1 bulan gajinya 110 juta. Arep nggo ngapa? Yang DPR sesungguhnya Dewan Perwakilan Rakyat menurut saya salah satunya guru Bu, guru TK karo guru PAUD. Saya punya TK soalnya, mohon izin kula wong NU, tapi kebetulan TK saya memang TK Aisyah. Dan memang saking bijaksanane orang Muhammadiyah, dulu saya punya gedung rencana badhe nggih TPQ. Tapi ternyata dari Muhammadiyah rawuh tenggen kubu kula ngucap begini, Mbak Mumpuni, kami TK Aisyah niku kok sampai kelewian murid. Saya mohon izin niki gedungnya panjenengan akan saya tempati untuk mendidik anak-anak TK di bawah naungan Aisyah. Saya membolehkan memang, tapi kalau memang ngucap ngapunten Bapak Ibu, kami orang desa kami niki amaliyahnya NU. Kalau memang panjenengan kepingin bareng-bareng damel amal jariah, maka silakan bertempat di tempat saya, tapi gurunya tetap mucali dengan amaliyah NU dan orang Muhammadiyahnya mensetujui. Jadi alhamdulillah sampai tepuk tangan dulu nggak apa-apa. Jadi alhamdulillah sampai bertahun-tahun niki sudah meluluskan beberapa periode anak-anak TK niku, TK-nya TK Aisyah, tapi alhamdulillah amaliyahnya NU dan kami antara NU dan Muhammadiyah di Desa Gentasari alhamdulillah selalu berdampingan. Saya minta tepuk tangan lagi, monggo. Kami harapun di setiap daerah ngaten niku kita tetap bisa bertumbuh, tetap bisa berkembang dengan cara saling berdampingan walaupun benten paham. Sehingga non sewu kula tahu sendiri guru-guru TK memang masih honorer, tapi 1 bulan niku gajinya 150.000 per bulan. Ya Allah. Padahal sedino ki 200.000 kita diastani nyukupi kebutuhan. Sebulane 6 juta ki diarani wong sugih. Lah guru PAUD, guru TK jan 150.000 nganti gede-gedene 200.000 per bulan, Bu. Dan guru niku saya anggap Dewan Perwakilan Rakyat karena jenengan nitipaken putrane teng TK, teng PAUD, teng playgroup, Bu. Sing kudune jenengan momong anak jenengan teng dalem iso rekat-rekat omah, beres-beres omah, iso masak. Lah putrane teng sekolah nangis yo sing ngeneng-ngenengi guru TK, pipis sing nyewoki yo guru TK, sampai bocah ribut sing ngeneng-ngenengi yo guru TK. Bayarane 150.000. Lo pernah diundang ceramah soalnya kayak nyeramai bocah TK, bayangno ngumpuni nyeramai bocah TK. Nembe ngadeg kula, nembe salam ora dijawab babar blas salame kula. Lo ngucap karo Bu Guru, tolong niki ya. Gimana saya mau menyampaikan tausiah? Kalau niki yang ceramah saja pating penjelutnya niki modele, pating pecicil, ono sing rebutan tas, ono sing rebutan wedang, ono sing jambak-jambakan, bahkan ono sing salto karo kayang Bu Jajal. Ya Allah, sepating pecicil banget ki bocah. Non sewu niki dikondusifkan dulu.
Akhirnya guru TK maju tengah jengi kula niku. Kula lagi ceramah. Nih guru TK maju, guru TK ngucap begini. Anak-anak dengarkan ibu ya. Sikap anak soleh. Bet bocah meneng kabeh, Bu. Aku mboten pawange iki. Bayangnya ya, kita yang orang tua kandung saja didik anak kandung kadang-kadang kewalahan, Bu. Lo guru TK dengan semaksimal mungkin wis sekolah mangkate isuk gasik dadi guru esik gasik maneh lek rawuh. Mawon tesi bersabar ngomongi anak niku nembe anak TK. Isuk gede setitik mikir SD lah pating criet banget Bu bocahe. Lurung SMP wis iso bantai guru. Lah kok gajinya enggak seberapa, apalagi yang honorer. Lah DPR RI sebulan 110 juta arep nggongap. Bareng. Kepala desa teng Wonosari sebulan 2.500.000, guru TK mung 150, DPR RI sebulan 110 juta arep nggongap. Tunjangan kos-kosan per bulan 50 juta, ki kos-kosan kayak ngap. Maka hari ini kita orang-orang yang dilebihkan hartanya justru semakin sugih. Kita paham, oh kita niki punya hak untuk zakat karena ternyata harta saya sudah memenuhi masalah nisab. Kemudian saya harus berinfak karena memang kula diparingi kelegaan antuke diparingi harta benda. Ataupun yang nuwun sewu nggak punya harta sama sekali, maka sodako adalah salah satu relasi kita untuk beramal, untuk saling memberi. Karena sodako tidak terikat dengan apapun, bisa berbentuk apapun. Yang kaya raya, yang setengah kaya, yang OKB orang kaya baru, yang OKL orang kaya lama. Corot Cilacap wong sing sugih temenanan karo sing setengah sugih sing mandan sugih. Silahkan sodako. Orang duwe duit nggo sodako, nggak punya barang untuk disodakokan. Orang duwe talas, orang duwe kimpul, orang duwe singkong cara kira apa? Orang duwe telo nggo sodako. Sampai tabas sumuka senyumnya panjenengan fi wajahi akhika tenggene saudarane panjenengan laka sodakoh. Senyum saja disebut sodakoh. Orang duwe duit, orang duwe barang nyengir. Apa Bu? Niku sodakoh niku pun. Orang duwe duit, orang duwe titel jabatan untuk bersodakoh. Wis sodakoh cukup nyengir. Enteng napa enteng? Enteng. Sampai ada satu ungkapan wa khairus sodako, sebaik-baiknya sodako adalah linafdil hayah, untuk nyambung nyawa. Jenengan tuku kipas sing ditukoni ki ora mungkin langsung sugih, Bu. Piyambake sadean kipas niku ora nggo sugih, ning nggo nyambung nyawa ngesuk anak-anak ben padha sekolah. Jenengan tumbas es niku ora marake sugih karo bakule. Tapi jenengan tumbas es niku monggo nyambung urip piyambake ben ngesuk ana sing nggo tuku beras. Niki berarti jenengan ngaji ten mriki sing sedekah kabeh. Soale napa? Sedekahnya linafdil hayah, untuk nyambung nyawa. Maka celengane swarga niku ikhfaus sedekah, sedekah yang disamarkan. Memang sampai Gusti Allah ngendikan begini tentang Al-Qur'an bahwa in tubdus shadaqati fa ni'ma hiya. Wong sing sedekah diumumkan niku baik. Halo? Kan sering kadang nek bendahara ataupun nek setelah sholat Jumatan atau sebelum sholat Jumatan niku ada pengumuman kas infak masjid ataupun hasil sedekah pengajian biasanya diumumkan. Umpamane niki, Bapak Ibu, saya sebagai bendahara ingin menyampaikan agenda kita untuk besok hari Sabtu nanggap mumpuni. Kita sudah terkumpul dana sebesar 75 juta rupiah. Umpama 75 juta niki akan dialokasikan yang pertama untuk membangun teratak sak panggung petokor-petokore kembang niki niku sekitar 20 juta umpamane. Sound system niku 15 juta. Terus rebanane rebanane dhewe 2.500.000. Alhamdulillah. Shootingan dokumentasi cukup 3 juta.
Oh siji meneh, amplope mumpuni kowe durung. Dari 75 juta yang kita dapat, sodako terbanyak itu ternyata dari Kepala Desa Wonosari sebesar 15 juta rupiah. Umpama 15 juta padahal gaji sebulan ke 2.500.000. Ki pirang bulan ra gajian jajal? 7 bulan ra gajian, ya Allah. Kenapa kok harus diumumkan begitu? Ngendikane Gusti Allah baik, ndak masalah. Untuk apa? Syiar. Untuk sugesti, untuk rangsangan. Rangsangan kepada siapa? Kepada si sirik, pelit, medit, betitil, bakhil, kucren, jelantir, kayupil, kudanil. Lah gue harus dirangsang. Karena namanya masyarakat zaman saniki, maaf ngapunten, ana wong sedekah pun sedekah ora tapi nyacat nyidra. Mesti ngomongnya Allah. Contoh ngeten. Lurah kon maringi mung 15. Aku nek dadi lurah, lek sedekah malah ngungkuli lurah harman aku. Wong 3 periode kok masa maringi 15 wong acara geden-gedenan anggap kiai kondang barang. 15 ya sithik, kudune ya minimal 2 kali lipate lah. Niku kadang-kadang ada orang-orang model begitu. Biasane wong sing model ngono kuwi sedekah ora, ngrewangi ora, tapi nyidra ana wong kene ngono kuwi. Wonten? Ya Allah, mangkat wonge. Mangkat, ya Allah. Kerudunge warna apa? Warna apa? Sorry ya. Kerudung ireng ora mung mumpuni tok ya. Akeh kerudung ireng Nini Sartina. Mbak Kayu tuh gini. Mbak Painem. Dadi wong sing pelit tapi seneng rasan-rasan, kerudungnya biasanya ireng. Oke, klambine warna? Podo-podo ki. Sing spesifik nek jeran arep ngarani. Wonge jumeneng ngadeg lenggan apa ngadeg? Oh ngadeg. Wonge nyekel mik. Oh pernah weruh aku. Baru kali ini ana pengajian bunya ini gue tumbal sekalian. Ora masalah, untung aku wong ora tersinggungan, Bu. Jajal aku tersinggungan mikir tak gletakno tak tinggal mulai wong upload wis tak tampani kok. Sedekah diumumkan ngendikane Gusti Allah boleh-boleh saja. Untuk apa? Sugesti, rangsangan, untuk syiar. Tapi Gusti Allah juga ngendikaken khawatirnya nek disiarkan kan jerone ati ikhlas orane hanya kita yang tahu. Khawatirnya disiarkan, diumumkan ada rasa riak teng mriku. Ya memang silahkan, itu kan masing-masing pribadi orang. Umpamane ana wong ditariki sedekah, kok dadak ngomel sik, wingi ben nembe sedekah meneh. Wingi nembe ditariki nggo bocah IPNI PPNU gari pelantikan banser. Saiki gari nanggap mumpuni sedekah meneh, tapi tetap maringi. Apa hukumnya? Tetap diterima sedekahnya, ngomel-ngomelnya rasa diterima. Buang sing adoh. Niku urusane dheweke karo Gusti Allah. Maka khawatirnya kalau disiarkan memang hanya hati yang tahu, kuatire dados riya. Maka sedekah yang diumumkan baik, tapi Gusti Allah ngendikaken akan lebih baik ketika disembunyikan. Sedekah diam-diam baik, tapi sedekah yang disiarkan niku baik, tapi lebih baik sedekah yang diam-diam niku celengane swarga. Ngendikane Kanjeng Nabi yang pertama ikhfaus sedekah, yang kedua celengane swarga adalah wakit manul musibah. Yang menungso kelalen ya wajar. Yang pertama ikhfaus sedekah, yang dua wakit manul musibah, menyembunyikan musibah. Maaf, urip ning alam dunya ora kabeh seneng, ora kabeh sengit. Nek ana lagi kaparingan rejeki seneng digawe status. Ana musibah luwih-luwih aja digawe status. Ora kabeh seneng, ora kabeh sengit. Jenengan lagi seneng digawe status, kuatire ana sing ora seneng, malah ndongakne elek, naudzubillahi min. Pancen urusane dhewe-dhewe. Tapi ketika ana musibah kok digawe story WhatsApp, digawe status, oh sing benci karo jenengan seneng. Lek seneng karo keprok.
lek keprok ora karo tangan karo sikil sekalian. Maka kalau ada musibah mending kita kecilkan dan kita cari solusi. Namanya musibah diterima dengan sabar dan untuk tidak diumbar, tapi dicarikan solusi. Mumpuni aku nek ono masalah ora iso ditanggung dhewe. Mental orang niku dhewe-dhewe mumpuni. Memang betul. Ada orang yang non sewu mental psikisnya niku lemah. Wonge jeger gede dhuwur. Wayu ning ganteng. Tapi nek dikritik sithik, krungu bahasa sithik langsung meriang drop, rambutnya rontok langsung gering ngono. Tapi ana wong gering cilik metekel. Ning kuat mental, nggih kathah. Kita ndak bisa menyepelekan mental seseorang. Memang ada tipikal orang yang harus diceritakan kepada orang baru lebih rodo enteng teng badan, teng ati, teng manah. Boleh Anda menceritakan musibah Anda, tapi kepada orang yang tepat, kepada orang yang bisa memegang amanah dengan baik. Kuwatire nun sewu diparingi cerita malah dadi wong sing lambene turah-turah tumbak cucukan. Cara bahasa seniki lambe ember. Lambe apa? Kene ana wong jilbaban tapi lambene ember onten? Onten. Ora rasa takon krudunge warna apa. Trauma, aku trauma. Ujung-ujungnya aku meneh sing dadi tumbal soalnya. Sallallahu Nabi Muhammad. Hari ini banyak orang berbangga dengan musibah. Inilah kawontenan zaman akhir di mana akeh wong akale do njungkir. Wong kena musibah malah dengan berbangga didamel konten teng Facebook, didamel konten teng YouTube. Berbagai macam film-film hari ini ipar adalah maut, diambil dari kisah nyata. Sing akhirnya damel konten malih, suami tidak bertanggung jawab, damel status istri yang durhaka, gawe status maning mertua ladak. Nah, ini kan musibah yang diceritakan kepada orang lain, sehingga ngapunten akhirnya banyak orang berbangga dengan musibahnya, orang berbangga dengan aibnya. Contoh kecil, orang yang punya penyakit LGBT, lesbian, gay, biseksual dan transgender, dengan berbangganya sekarang di akun-akun media sosial bahwa dia mengakui dia punya penyakit penyimpangan dan dia minta dinormalisasikan ke masyarakat. Maaf ya, kita menerima perbedaan tapi tidak menerima penyimpangan. Anak-anak kita yang lagi kuliah niki lagi disisipi ilmu-ilmu liberal. Mulane kita kudu hati-hati waspada. Maaf ya nun sewu, orang yang punya penyakit seksual menyimpang, LGBT, lesbian, gay, biseksual, transgender. Lesbian ki penyakit wong wedok demenan karo wong wedok. Yang kedua ada penyakit gay, wong lanang demenan karo wong lanang. Berarti kan pentung-pentungan. Apane jembuh ya dadakan takun barang karo aku. Jenengan guyon karo dibayangno ki ora usah dibayangno. Ngaji kok pikiran rono-rono sampean ki modele ya Allah wong Purworejo. Bu, ini bukan penyakit baru. Dari zamannya Nabi Lut alaihissalam, kaumnya Nabi Lut, wong lanang demenan karo wong lanang. Apa azabnya dari Allah? Allah langsung mengirimkan batu kerikil panas dari neraka untuk menghukum orang-orang yang punya penyakit seksual menyimpang. Dan hari ini banyak orang yang punya penyakit seksual menyimpang malah nantang. Iku kan cerita legenda. Itu kan hanya cerita zaman kuno. Endi aku lanang demen karo lanang yuk wajar-wajar saja, sehat-sehat baik, normal-normal baik, pentung-pentungan lancar. Endi ono batu kerikil saka neraka tiba ora ono. Itu kan hanya cerita legenda. Dengan bangganya mereka nantang perkara. Dia nggak sadar azabnya kaum Nabi Lut sama azabnya di zaman sekarang beda model. Kalau azabnya Nabi Lut alaihissalam di zamannya Nabi Lut, kaum Nabi Lut adalah batu kerikil yang langsung turun dari neraka. Tapi zaman sekarang azabnya adalah orang yang punya penyakit seksual menyimpang, azabnya derajate leuwih asor ketimbang hewan. Niku bentuk azab. Kan asor derajate ketimbang kewan. Kewan ku ibu
Contohnya pitik, orang nono ceritane pitik jago demenan karo pitik jago kira nono. Lengke jago karo jago ketemu kan malah tarung. Ting pundi-pundi jago ketemu jago umumnya normale hewan malah tarung. Untuk apa? Menunjukkan kawasan wilayah kekuasaannya, menunjukkan kegentelmenannya, menunjukkan kejantanannya, menunjukkan kelanangannya. Umumnya kewan lanang ketemu lanang tarung. Lah umumnya menungso yo lanang demenan karo wong wedok. Ning nuwun sewu, ya sing nganggo syariat Islam aja demen karo bojone wong, beda meneh cerita penyakit meneh. Selingkuh niku penyakit, wis konangan selingkuh, dimaafkan biasane selingkuh meneh. Ya penyakit pancen, ya model-model ngono kuwi. Sampai kemarin teng Bogor Jawa Barat di villa niku ditemukan ada 200 orang bapak-bapak lanang kabeh. Yuk karep-karep penyung ya. 200 orang bapak-bapak lanang kabeh. Ya iya. Bener kan? Angger 200 orang bapak-bapak wadon kabeh malah lebih salah meneh kuwi. 200 orang bapak-bapak lanang kabeh niku malah berpasang-pasangan lanang karo lanang melakukan hubungan seksual. Padahal yang punya status nikah umur 53 tahun punya istri. Statusnya nikah dan punya istri, istrinya ya wadon. Ya iya. Jenengan nek melaku jalan-jalan maring Amerika Serikat, mulane nek dolan sing rada adoh sithik. Jenenge ngombol bae. Amerika Serikat. Ternyata di sana melegalkan nikah sesama jenis di mana suaminya lanang, istrinya lanang. Ngerasa dado lah maring Amerika. Maring tetangga desa Thailand, Vietnam, Taiwan, itu adalah negara di Asia yang melegalkan nikah sesama jenis. Dan ngapunten ingkang kata mereka dengan berbangga ngucap nun sewu pangapunten, aku sing duwe penyakit seksual menyimpang sehat-sehat baik, nggak ada batu kerikil dari neraka. Mereka nantang malah. Hari ini banyak orang yang justru dengan musibahnya niku diumumkan di media sosial, malah dibikin konten dan minta dinormalisasikan ke masyarakat. Maka maaf yo ngapunten ingkang kathah, hari ini jogo anak, bu anak lanang, bu anak wedok podo-podo angele. Sampai orang yang punya penyakit seksual menyimpang dengan bangganya ngucap, "Keh, tak we ngerti yo, sing lanang demen karo lanang ora mung aku tok. Ning pesantren yo akeh santri lanang demen karo santri lanang." Maaf ya nun sewu. Kalau Anda punya anak kok pancen dasare nakal, gue aja langsung diuncalke maring pondok. Ujar-ujare pondok ki bengkel apa? Penjara nggo bocah-bocah blejut. Nek ana bocah nakal ki dididik sik. Ana bocah kok punya penyakit psikis, katakanlah penyakit seksual menyimpang, ki diantar maring psikiater dhisik, diantar maring psikolog diobati ben nganti sembuh, nembe dititipaken maring pondok. Bocah dasare lanang demen karo lanang nguncalake ring pondok, malah dadi virus. Kayak gue Yusartina rungokna. Gemes aku rasa suwe. Iki lagi rame soalnya ada film yang mengangkat cerita di pesantren. Calanang kan kembulannya karo calanang, Bu. Kamare karo calanang, tapi diangkat jadi film dan ternyata ada di salah satu pondok pesantren dari kisah nyata lanang demen karo lanang. Pancen dasare saka ngomah kuwi pancen duwe penyakit lanang demen karo lanang. Dikumpulaken nang tempat lanang-lanang kan jadi virus. Akhirnya bocah lanang dadi korban kabeh kanca kancane. Maaf ya, korban dari penyakit seksual menyimpang satu ketika bisa jadi pelakunya. Niku virus niku. Jadi nek jenengan duwe anak nakal, kok aja langsung diuncalke pondok. Kiai iki dudu tukang sulap. Sing bim salah bim langsung abrakadabra, anak dititina pondok metune langsung dadi wong alim cemerlang soleh. Ora kaya kuwi ini tuh gini. Dua anak dasare nakal niku didandani sik nembe dititipaken pondok. Angger bocah nakal kabeh-kabeh titipaken pondok. Lho, emangnya pondok pesantren iki penjarane bocah nakal, buangane bocah nakal arep dadi apa? Mulane ayo saiki anak-anak kita mbok cita-citane dadi apa wis silakan.
tapi tetap putra-putri kan ngaji. Dengan cara apa? Jenengan kok kuatir anak ustadz menyimpang, ono santri menyimpang, maka pilihlah pesantren sesuai dengan paling saik menurut panjenengan. Woniku diatur teng taklimul muta'alim bahwa ketika orang tua mau menitipkan anaknya di pondok pesantren, silahkan pilihlah pondok pesantren terbaik, dan kita dikasih estimasi waktu paling sebentar 2 bulan untuk memikirkan secara matang mana pondok pesantren terbaik untuk anak-anak kita. Onten musibah, mari kita bersabar, tidak untuk diumbar tapi dicarikan solusi. Kalau jenengan yang punya penyakit mental nggak bisa menerima dengan keadaan, silahkan ceritakan kepada orang lain, jangan dipendam sendiri. Ketika dipendam sendiri khawatir na'udzubillah min dzalik, imane mentok, pikirane putel, sehingga akhirnya mundutlah bunuh diri dan lain sebagainya. Tanggene negara Belanda, ada lagi negara Texas, Meksiko, ada 10 negara di dunia yang melegalkan namanya eutanasia, suntik mati atau bunuh diri yang legal, dan itu pakai undang-undang. Tapi bunuh diri baik legal ataupun ilegal itu namanya menurut kita aisu rahmatillah, mutus rahmati Gusti Allah. Nek ono pikiran akeh kowe ora usah dipikir dadi siji dina iki rampung, kan esi ono dina ngesuk. Dipikir ngesuk meneh ra apa-apa. Esi ajek pikir ngesuk meneh. Diceritakan karo tiang-tiang yang punya amanah, tidak untuk diumbar. Maka celengan swarga adalah dengan kita menyembunyikan musibah. Yang ketiga, celengannya swarga adalah wasilatur rahim. Silatun artinya nepungaken, rahim niku persaudaraan. Dan yang keempat, jam piro iki? Wis jam kali. Wis ngos-ngosan kok jam kali ya. Ceramah rasanya kayak lari maraton aku, ya Allah. Nanti ngos-ngosan. Masih jam 2 iki, masih jam 2. Jam 3.41. Ya Allah. Tadi kan saya naik jam 2 lebih 7 menit. Siki jam 4 kurang 20 menit. Ya Allah. Yang keempat langsung mawon, celengane swarga adalah wa qaulu la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ternyata ada ibadah yang modalnya banyak. Bangun masjid modalnya akeh, haji modalnya akeh, umroh modalnya akeh, puasa modalnya berat. Tapi ada, kita udah dapat celengan swarga nggak modal-modal amat. Apa itu? Wa qaulu la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Setiap saat ora lali ucapan la haula wala quwata illa billah niki wis entuk celengane swarga. Tidak hanya sekedar diucap, kali dipikir. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim, tidak ada doyo kegiatan kecuali namung pitulungane Gusti Allah. Orang yang sadar dengan kalimat itu, ya Allah, kula mboten mungkin iso sujud nglakoni salat mboten mergo ridhone panjenengan. Niki kula salat kan mergo ridhone jenengan. Kula nggih golek ridhone jenengan. Kula ngaji saged mriksani mumpuni cilik ireng merongos. Ya mergo ridhone panjenengan. Mboten ridhone jenengan mboten mungkin kula saged mriksani mumpuni. Maka ngajine kula ridhoilah atas dasar kekuatan saking panjenengan, ya Allah. Anake kula saged soleh-solehah, ya Allah. Niki mergo kabeh saking panjenengan. Maka paringi daya kegiatan kangge kula supados gulawentah anake kula. Nikulah wong yang ngucap la haula wala quwata illa billah plus diimplementasikan. Sadar bahwa ternyata kita hambane Gusti Allah yang begitu lemah. Kabeh niki kehebatan kita, apapun kita hari ini mergo Gusti Allah. Alhamdulillah jam 4 kurang seperempat. Insya Allah niki ngajine udah cukup ya Bu ya. Belum cukup, sing nyukupaken Gusti Allah. Sing tesi durung cukup nanggap dhewe ngono kuwi kok repot jenengan, ya Allah. Niki alhamdulillah. Anje Pak Ketua Panitia menika Pak Eko Sanes. Infak hari ini kita dapat. Terima kasih Pak Panitia, alhamdulillah. Ini beli dari Bali karena sarungnya kotak-kotak. Terima kasih beli, matur nuwun beli. Hari ini kita dari infak sodako untuk kemaslahatan Masjid Nurul Amin. Laras Nurul Amin nggih? Nurul Amin hasil hitung cepat pakai Quickcon mendapatkan dana sebesar 18.833.000 rupiah. Nek keprok berarti tandanya akeh niki. Oh iya tak ulang meneh ben keprok meneh.
Hari ini infak yang kita dapat 18.833.000 rupiah. Alhamdulillah. Masya Allah niki kula mboten sia-sia lek matur sing 2.000 aja 2.000 wis 2.000 solasi 5.000-an kabeh kan alhamdulillah lumayan. Niki Pak insyaallah tidak untuk mengganti dana pengajian Bapak Ibu. Niki infaknya mutlak kangge ditasyarufaken Masjid Nurul Amin. Maka sesuai wau kula antuke matur pilih akan diganti sesuai dengan hajat panjenengan yang wau Anda panjatkan. Ngaten nggih. Maka inilah kami keluarga besar Kalangan. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge warga Kalangan. Matur nuwun. Yang kedua Mbah Kiai, Pak Kiai matur mbah nuwun sangat. Ping papat bener ki liwat rampung iki mah. Matur mabur njaluk duite nek ora dikei sogok. Dirasani orang ngerti ke ya motor mabur ya. Aku kan mau wis ngomong nek motor mabur liwat ping papat berarti bubaran. Kok pas banget Gus Telo ngeritoni. Tapi ampun bubar sik Bu. Sak mangke doa badhe dipun imami kalian akhinal kiram Bapak Kiai Robert Jazuli kagem derek amberkahi doa sumangga. Yang pertama Mbah Yai Pak Yai matur nuwun kersa hadir angrawi lan berkahi pengasan dinten menika. Pak Kapolsek Pandaramil terima kasih hadir secara langsung. Pak Sekcam matur nuwun sanget. Pak Kepala Desa terima kasih telah mendukung kegiatan kami. Pak DPR ugi matur nuwun rawuhipun. Sabibare doa mugi-mugi panjang kondur kanthi lujeng widodolir kali saking sambi kula menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Allahumma doa samangke dipun imami Bapak Ki sareng-sareng lenggah rumin nggih Bu nggih. 2 menit mohon sekedap samangke doa dipun imami Bapak Ki sumangga saking kawula sedaya lapat nyuwun papunten ingkang kathah usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Doa dipun imami akhinal kiram Romo Kiai Robert Jazuli sumangga. Shallu ala Nabi Muhammad.